Pak Budi. Oh, Raimu. Oh, sendal set motor, Pak. Kosono. Aku iki lagi mikir abot, Pak. Mikir apa? Wong otakmu jarang minggu. Pak. Aku iki saiki wis pinter, Pak. Pinter apa? Pinter ngomong. Tenang, Pak. Aku wis duwe rencana. Rencana kok uripmu tetep acak-acakan. Lah, rencanane durung dilaksanani. Ya padha wae. Koyo ora duwe rencana. Jadi Pak Tono, wong sukses kuwi jarene mikir dhisik, tak durunge tidak. Iya, tapi ora mikir nanti lali udah. Pak Tono, aku iki sebenarnya lajeng, Pak. Lajeng opo? Lajeng ngeluh. Lah kuwi sing ora ono saingane. Pak Tono, nek aku turu akeh kuwi tandane aku ngirit tenaga lho, Pak. Nagamu ya awet, tapi masa depanmu wis kathah. Waduh, jem tenan, Pak. Durung kejem, jujur. Pak Tono, aku iki piye sugih, Pak. Sugih apa? Sugih niat, miskin usaha. Lah, iki slogane wong males kuwi. Pak Tono, nek aku ora kerja tapi mikir terus bisa sukses ayo, Pak. Bisa. Nek mikirmu iso bayar beras. Pak Tono, aku kok kerep apes lho, Pak. Kuwi dudu apes, kuwi akibat apa? Akibat taniawan kerja setengah-setengah salahno nasib. Pak Tono, nek aku berubah saiki wong ora kaget ta? Kaget. Biasane kowe ora ngomong apa. Pak Tono, aku ki pingin, Pak, dan serius. Seriusmu iki kaya mie instan. Panase menit terus udah. Pak Tono, aku janji, Pak. Stop janji meneh. Tak kirim gue jadi slogan privasi. Wis. Aku ora janji. Aku langsung kerja. Kerja apa? Ngopi sik, Pak. Ben fokus, Pak. Ngopi terus fokusmu bidane WC. Pak Tono, wong pinter kuwi santai, tapi sukses. Yo santai, tapi dia sukses. Bisa piye? Lah. Aku wale lho, Pak. Ora wale, kowe nasar. Pak Tono, nek aku mati miskin, lho, Pak. Tenang. Mati miskin ora apa-apa. Sing elek kuwi urip miskin tapi males. Aduh, kuwi aku banget, Pak. Makane saiki obah. Wis, Pak, wis. Aku obah saiki. Obah ngendi? Obah golek alasan anyar. Ora, kowe iki ya. Ayo, beli wae. Beli ngopo? Bali pikir meneh uripku. Aja pikir terus. Urip iki dilakoni, dudu dikomentari. Ya wis, Pak. Aku ojo lagi. Nah, kuwi anyar garing sing tak tunggu. Tapi, Pak, apa meneh? Nek aku sukses, engko aku nakir pangan. Iki janji meneh. Tenang, Pak. Ya ora tepati, aku traktir nganggo omongan wae. Lah, kowe iki emang akak terus.